Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Di belakang ada Mak Nina. Si halo Mak Nina. Halo. Belakang ada Andre. Halo Andre. Dan drivernya ini ada Basu. Yuk permen toples. Jajane Kali ini kita mau OTW guys ke Banyuwangi Kota. sampean yang ini badhe mudik barang. Iya pas budale. Budalnya pengen Kediri kuwi. Heeh. Mampir pisan. Sing pas balike nganu Andre tak enteni ning pom tak kok ngekekine tahu enek Vita jadi. Bocong belek ya mbok cacok di sini. Sapa? Bocong belek nih. Kuwi ya selalu ikut toh. Kayak mburi kayak pokoknya nggone Andre buritan kayaknya. Sudah sampai di lokasi. Iya. Ambek aku ani sing sakdos nok. Guys, itu kamu loro. Wes. Pasare digawa. Iya. Gak usah. Klosone gene pantai ae. Awas sambruk Andre. Apa? Gak iki ae. Aku anu di. Apa bener sing kidul kuwi ta ya? Oh ya? Endi to? Sing diayak-ayak. Ujuk iki. Lah liwat endi? Kene kuwi. Anune ra mbok gawa ta? Ayo nak. Ya sik ta. Lah kuwi gak metu lek win kuwi. Ning ndi iki? Kono. Melok aku. Wes iki. Wis. Wes. Iya. Ayo. Sudah sampai di lokasi. Ada Nina, Andre, Mbak Tek dituntun Andre. Dalane moto kayak moto bae. Kayak moto. Enggak berkat Nina. Kene ta? Liwat endi to ya? Lah kaya wong-wong gak mudhun ta? Lampu. Kok mek mandek ning kono. Liwat endi to ya? Padha ora ruwe iki pokoke mlaku ngono. Aduh. Ya Mbak. Kayak gak iso rene. Turun kabeh kok. Iya rene Mbak. Berat. Nggih. Ya ya. Ayo. Terus nih kita, Mbak. Nggih B08. Kayaknya. Ya. Antar segini iki molone sing pundi, Pak? Molone koyo blandar. Kakak banget ta. Untung gak ada. Kene Bali. Kayak tau tuntunan nak. Wes kok dipendem. Nggih. Ane terasake kok. Nggih. Apa ora ya? Nggih. Nggih tambah. Nggih. Aduh. Nggih, kamar mandi. Kene lho Mbak Tek. Dapurnya. Kali dapure ndi? Nggih. Kamare kalih. Nggih, kamar 2. Aduh. Ayo, Pak. Monggo pun. Selak panas, Pak. Keluargane Pak Agus. Agus Budi ayo aduh. Iya, anake. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Amin. Amin. Pun. Bener dok. Pun monggo Pak. Pun monggo Pak Biar Pak. Sing 5 engko deleh kantor ae. Sing 5. Itu tukangnya 5 niki to Pak nggih? Mangke sing 5 kersane teng kantor nggih. Enten Pak Bambang niku teng mriku. Pun nggih mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Pemendem sik ngono. Oh nganune dereng dipendem niku wae Pak. Cok bakale. Penting pokoknya di tengah-tengah. Nok. Pengulon kiblat. Gamon 2 mriko. Ada pengulon. Kiblat. Menek kena ke syuting. Niki tutupe Pak. Nah, tutup. Niki ditutupaken ngeten amit nggih Pak. Nggih. Tukang-tukangnya fotonen. Nggih. Amin. Nggih. Sing Diparingi slamet sing gawe. Amin. jenengan nggih ngoten. Nggih, slamet. Sing 5 sampai pendek pun ning kantor. Iku dilawan kono. Oh, matur nuwun. Ya, keju. Mugi sehat, lancar, damel nggih. Amin amin. Amin. Pokon nggawa jare sing 5. Nggih pun jenengan. Kresek pun. Saya. Nggih. Nggih. Tomat lho Mbak Tek. Ya, dituntun Mbak Tek, Mbak Nok. Wis, kita sudah selesai dan ini mau pindah tempat ke Pantai Bum. Ngunduh pokak. Oh iya. Sopo? Lek Win. Kuwi dideleh kantor kono mau lho, Nok. Kekno kantore kono Mondre. Ora apa ora kantore kono mau. Pak niki ngono ya. Niki Mas. Ki Mbak Dian. Ya sik ruwono. Udah cepet kapring molorone. Karena kita ini kayak ada wit-witane gitu cak. Sawah koyo emae Terus enak. sawah ya. Landrimu ning ndi? Ngoten sego malah. Sik masih menunggu. Habis ini cus Pantai Bum. Lah wong-wong liwat kono neh ta imbong. Golek bokak. Asine iso liwat kono terus kono tapi mbus. Balen gue enak lah ya. Ye. Pak Bambang. Lah kene iki ya wis dibanguni kabeh iki ya. Kene nek lek panggah ngomong itu direkam barang ae. Kita sepil dalan ning Banyuwangi kota iki, guys. Mau menuju ke Pantai Bum. Lumayan rame jalannya. Kok talen ono dibundel. Pelan-pelan Pak Sopir. Kamu nek wong Dian jere ya Pak Soni Pak. Oh. Wakah marketing. Terusnya ada kalau kita Terus
Tapi kok njiko arah ngiri. Gak deh. Kalau arepe ning Bali numpak kapal kae ya kena no. Oleh. Tapi kok terus Kapal jet. mlebune kafene. Kuwi kayak motor karo Pantai Bos. Sudah sampai di Pantai Bum, tinggal mencari tempat untuk berteduh. Ini jupan ngono. Boh. Awake dhewe jupan motore di panas. Jedinge adoh heran ning musala ngono kae. Iya. Oh, iki lho biyen asine. Seperti ini. Oke, piknik terus. Oleh pas arep padang bulan pesisir. Lah kok gak motor apa kan? Ngiri ya? Bara iya. Iya toh, mana nang pantai opo piye? Tegalan. Lah tulen iki pantai motore. Senadi? Lah iya. Mau seru kono motor sing jegur kae ya, Yan. Bisa. Ini nguri enek Mak Nino karo Andre kowah-kowah nang buritan. Maknino. Kita sudah sampai. Kondi Kindre. Waktu dodol piye to waktu dodol. Kalian sing nyoyi pi kono lho. Oh, enak rek. Wis milih ya kono ya, tak karep muning ti. Pokoke aja ning dhuwur. Sampai di lokasi Pantai Bum, guys. Aduh, ceblok. Dudukne kabeh akuane. Ayo cepat turun, turunlah, turun. Dono kabeh klasane nak. Ya ben amba ya ben to. Kok iso ning kene nyapa to ya ning kono. Kono. Ben. Nah, itu ada koboi perempuan. Dah. Ayo disungi rene. Nak. Ayo. Yo. Liwat kono. Liwat kono. Kono, yup, ayo rene tak didahi. Ayo Andri. Andri tuku rokok nyapa to mbok celuki. Ayo rene, Mbah. Yo, ayo, ayo. Kene lho yup nak, tak golek ning nggen. Cepetan nak. Mau konggon gawa loro jerekmu sitok iki ruwet rahne. Cepetan, Dre. Ini. Kono enek ning isore wit yo Yup. Kita menuju, nah itu pantainya ada di sebelah sana, guys. Beser. Mak Nino beser. Isor ae. Mbah Tek engko apa iso meneh. Bojone sampah. Kono lho Yup. Kono lho nok kidul. Wong sepi enek wong. Di sebelah sana itu juga ada tempat payung-payung. Jarane gak enek lek hari-hari ngene iki ya. Bakal jaran lah. Oh iya. Mah aku tapi numpak puanas. Alah gah aku pasar buat. Kene lho. Bayar gah.
Ya sapa sing pengen bayar kok GR ya guys. Ya wes kene ae gak apa-apa. Yup. Pantainya ada di sebelah sana guys, tapi panas cuacanya hari ini. Kita berteduh di bawah pohon. Iki senek taline iki ngisor pon dulu. Wes ndang ayo dibeber. Ayo Rene. Leyeh-leyeh ning kene sampai sore bebas los ya nak. Los. Kowe kok gak goleki bojomu to? Bojoku Nek. Lah iya los. Kita pindah makan pagi ini di Pantai Bum. Ada buah pir, timun, tahu goreng, kerupuk, nasi masih di sana. Kayak Andre kayak ngusungi aqua. Karo berkat. Iya, udah lisuk. Ya gendang maem kene Andre. Nanti Mbah Tek. Kene kene berkati. Hai. Pindah makan, bukaan Mbah Win. Awas ambruk, Mbah. Mbah Win ambruk. Ah. Bukaan Andre. Oke, maem. Diduk-duk nih stok-stok lho Andre ben gak ambruk Andre. Kowe mau kok sepatuan barang sepatune sapa? Itu kok nih sapa? Kok nih yoga? Kabeh diduk nih. Kayak sarapan. Waktunya makan. Piknik kita hari ini piknik los sampai sore ya guys. Iki berkati mari ki wis dimaem. Berkat ngomong-ngomong. Anu Mbah apa jenenge? Sing koyok ning Pulau Merah nang lho. Payung. 3 linggo sak jam piro 25 lek ra salah. Oh, Pak Su langsung maem luwe iki. Ndang Mbah Tek iki kene Mbah Tek. Iki lho berkat iki ndang maem. Juga nang Mbah. Berkat among-among iki. Berkah barokah. Gak usah iso iki lho Mbah, nggih tangan iki lho. Wis. Piye to iki kongkon Rene yo. Rene yo tak pasang nih Rene yo Mbah Tek. Ora. Bismillah sik. Cok Rene ya. Tasnya lho geret Rene. Yo gek maem. Pipis wonge, pipis kae lho. Cintakne lho Mbah Tek. Yang kuya anak kulo. Boleh nak. Umbo itu oleh 10-an nek kon umbo. Wangi to. Makan bersama di Pantai Bum. Kayak pantai ini ning kono kae, guys. Sepi ya. Karang ya dina Pak sekolah heeh. Gak guna minggu. minggu rame. Heeh. Sore rame. Tekone ya. Santang. Balak-balak nek sepi-sepi ngono. Heeh. Mau. Aku ora wedi ya. Aku ya rasa Pak, gak apa-apa Mbak gocek ana ngimbangi jedeke. Apa ceblok aku. Ora jarane ngene. Waduh Mbak sini mlakune mesakne aku panas-panas. Lah nek perahu tekan nang wong. Heeh. Iki mlakune ning pantai kono lho Mbak sampean lho menggeh-menggeh paling kok kene kok kono. Ada. Ya pesisir. Itu pantai bomnya di sebelah sana. Lah pesisir apa to lek? Ada kuda guys, nyewa kuda. Kan pesisir kan lama saiki di pantai bom kuwi. Kan cedek lek Sampai sana guys kalau naik kuda. kene kuwi. Yang pasir-pasiran iki. Yang kene apa yang pasir? Iki kuareken Nino, Andre, Bahlis, Mbah Win, kayak sing lanang-lanang ngerokok di sebelah sana, Mbah Tik.
Sama umpan. Iki wis toto-toto mau pulang guys, sudah selesai. Di sebelah sana masih panas di pinggir pantainya. Yendre. Ki arep ning ndi kae Mak Win kerono? Buat sampah ngono. Yo. Sesuk mbeneh rekreasi neh. Ayo nak. Oh, alang gua sampah kuwi mau. Ya Andre sing nglempiti kloso kae, guys. Sudah dulu ya guys, tak akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa komen, like, dan subscribe di Diandava Family.